selewat ngate ngigling. Sapa lho, Bu? Kae iki lho. Lah. Lah iki kan ora Mbak Sisun. Iya. Omahe kono kuwi. Kira tau blonjo ngono aku kira tau. Lho omahe lagu sebelah to. Iya, warungku selalu dilewati, mesti rono nek blonjo. Ya Allah. Belas ora tau ini? Ora tau. Yo apa aku dagang yo daganganku yo ora larang umume wong selalu dilewati. Wes iki wae, wes iki wae. Iki lho Mbak Ambang kate sayu ayune Mbak. Aja bingung ora masak apa. Bung, saiki ora nek sayuran murah Mbak larang-larang sayuran. Aku tak njaluk belanjaan dhisik ya. Engko bayarnya nek bojoku bar gajian. Kowe iki blonjo rene ora tau, moro-moro utang. Nek ning warungku dilewati ruwono kuwi kok moro-moro gur utang. Ora, daganganku ora tak utang-utangne kok. Ora nek dhuwit ya ora tak kei. Ya kono utang ning warung sebelah kuwi, kan sok blonjone rono. Dadine ora oleh. Ya ya ora belanjaanku ora tak utang-utangne. Ya wis ngono Mbak. Kowe kan sok tukune rono lho warungku lho mbok lewati terus kok utang rene. Ora tau lho Mbak dek iki blonjo ngono aku. Ngono kok utang mlayune rene. Kan catetane isih enek, sing utang rung disaur. Ora duwe isin.